Melu aku kulaan stripping ning Solo Polo. Tadi ceritane ngene. Aku ki ning omah ya dodolan stripping online polo. Tadi nek enek pesenan stripping ngono aku kulakku ning Solo. Nah sadurunge iki aku esuk ngarit sik polo. Tadi nek wis ngarit kebar kirim strippinge wedhuse wis ndek pakan. Dadi engko nek wis wayah-wayah udan ki ora bingung golek pakan polo. Singkat cerita iki pakanku wis akeh langsung tak go mulih tak pakane wedhus kuturane tinggo pakanku sore. Oke, iki aku lanjut persiapan mangkat soalnya ya selak awan. Iki ya karo tak sambi ngojek polo. Dadi engko nek entuk orderan duitnya lumayan kena nggo tukon bensin. Iki cuacane cerah banget polo. Ki aku metu lewat desa Ngrombot. Nah singkat cerita iki aku wis tekan Proleman Sukoharjo. Perjalanane ning Solo ya kurang luwih sekitar 45 menit neng sak jam polo. Dadi rada adoh. Oke, iki aku wis tekan Patung Jamu Sukoharjo. Kondisi dalane iki rada rame polo. Lah iki aku wis tekan jembatan Bacem Solo Baru. Oke, lanjut iki aku wis tekan daerah Alkit alun-alun kidul Surakarta polo. Ora let adoh tokone iki ya karo alun-alun ya ora adoh lor. Dadi lor sithikne wis tekan tokone. Oke, singkat cerita, iki wis barangnya tak cukup, terus tak toto, tak cepakne sesuai resi pengiriman polo. Terus barangku tak packing, tak adai peralon kertas. Dhisik tahu tak kirim nganggo kardus. Ning apa pengirimannya ora apik polo. Dadi tekan gone malah penyet. Dan akhirnya aku golek solusi, yo mau aku kirim tak ganti nganggo peralon tabung. Dadi pengirimannya aman sampai lokasi. Iki alhamdulillah kirimannya ya lumayan oke, tadi ya rada suwe packingnya. Kanggo bola-bolaku sing stripping motor wis rusak utawa wis luntur, oke bisa langsung pesan bola. Tadi pengirimannya bisa pembayaran COD. Tur kene ya menyediakan berbagai macam stripping motor, mulai dari tahun tua sampai tahun muda. Oke, iki gandeng packing gue wis rampung, wis selesai, wis tak kukuti kabeh. Ki aku lanjut kirim paket neng JNT. Nah, kantor JNT ini ya rada karo sing tak goleren iki polo. Dadi paling sekitar piro ya? Sak menit rene. Oke, baru ke JNT ki aku lanjut kiriman paket kedua neng Shopee Express Gudang Solo polo. Terus aku bariki